Bismillahirrahmanirrahim. Waruya Kola ba'durruat Hatta nazurtu ila nawa Cizihi Ngendiko sopo setengah wong kang nyeritakno. Wong sing nyeritakno ngendiko Hatta nazurtu sehingga ningali sopo ingsun Ilana wajizi maring untu bame Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngguyu sampe untu bam, untu ngirian gede-gede kok katok. Iku ceritane Kanjeng Nabi yo ngguyu. Sampe untu bame katok waruya. Lan den critakno Anna Khawat Ibnu Jubair. Saat temennya Khawat bin Jubair al-Ansori bongso Ansor kanai kono sopo Khawat jalisaniku lunggu ilaniswati maring piro-piro bucah wedok-wedok lunggu no tengah-tengah bucah wedok-wedok kayak gini-gini no tengah-tengah cawe mimbani Ka'ab songko anak turune Ka'ab yang banyak Ka'ab Bitori di Mekah ono yang jalan negara Mekah jalan jurusan Mekah matala'an moko ningali alaihi yang atasi Khawat sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ono kanjen Nabi diwasi ono bocah lanangan jantungan karo cawe itu aku lamo kok ngendika sapa Rasulullah kanjen Nabi ngendika ya Aba Abdillah ya Pak Dona judul ane Khawat mau ma utai opai kolaka kedua siro ma anis wati satan bocah wedo-wedo apa sama jandoman campur cawe itu ono pinggir dalan kolang diko sopo Khawat ya Khawat ya Aba Abdillah kuduai yaftulna dofiron di jamadin di syarudin yaftulna nampar itu ditampar itu sendiri kayak tali nampar sopo niswa nampar zofiron di jamalin li zofiron ing di jamalin kanggo unta li itu syarutin kang berat apa Zofir mana kok bundelan gak enak gak enak gaduh no kono gaduh gak kena tampar aja namparakan soponiswa Zofir yang tampar di jamalin kang untoli kedua yang syarutin kang ucul yang berat ini lari SDS nampar kan Nabi yang untuk kulo sing ucul nih kalau kau langsung porowi sing cerita anu ngendiko Hamadu moko terus sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi dihajati kurang butuh kanjeng Nabi terus mari dikandani lu ngengken lari estri-estri aku nampar kangge unta kula sing ujul sumate mau kare bali kan Nabi baru mari kebutuhannya kan Nabi bali
Makola ngendika sapa Rasulullah, ya Abu Abdillah, Abu Abdillah. Amataroka ana tara ninggal sira. Iki sindirane guyon ta iki. Dari kajamala syarat mengkono-mengkono unta kang wujulna ba'du sause yaftulna ba'du sause namparna lho wis mari kok sekno kono ae wis mari nampar kanggo unta sing wujul kok sek sawang kumpul cawe wedo ae guyon ta kanjeng Nabi ini. Kok sik kono wae jare nampar kanggo untane ucul, untane kecekel kok sik nampar ae. Kala ngendika sapa Khawat. Masakatmu kok meneng sapa ingsun? Wastahya itu lan izin ingsun aku gak iso ngomong. Disindirkane Nabi. Wis mari nampar kok sik kumpul-kumpul karo cah wedok-wedok ae. Izin ambe kanjen Nabi. Wa kuntulan ana ingsun badha dalika sause mengkono-mengkono atakor kali. Badha dalika sause mengkono ay qaulun nabi ya dawuh kanjeng nabi. Bareng mar kedadian iku aku atakor mindu kulama raaitu khayaan mindu. Atafarrur melayu ingsun mindu saka kanjeng nabi. Ulama ro'a itu semongso-mongso ningali ing sendu ing kanjeng Nabi. Hayaan karena izin mindu marang kanjeng Nabi, aku karo kanjeng mlayu izin konangan. Kumbal-kumbul cara cawe itu alasan nampar. Nyatane gak. Hatta kodim tu saya kono kane ingsun al Madinah ana ing Madinah. Iki sik nang Mekah berarti mau. Sampai melok kanjeng Nabi hijrah ning Madinah. Wabak du wabak dama kot gamtul Madinah beo sause nekani ingsun ing Madinah berakhir no Madinah pindah ninggal Mekah kola maro'ani fil masjidi kola ngendika sapa Khawat ya. Maro amang kene ngali Kanjeng Nabi ning ingsun fil masjid ana masjid. Yauman ing dalam siji ning dina. Usoli salat ingsun aku bar nang Madinah. Was aku salat Kanjeng Nabi roh aku salat nang Masjid Madinah. Majalasa ilaya. Monggo lungguh Kanjeng Nabi ilaya mari ingsun Kanjeng Nabi tongok-tongok ngendane aku salat. Patok waktu mongko ndawak-ndawak ana sapa ingsun tak dawak-dawak ana kanjeng Nabi jenang nyingkre. Tak kanjeng Nabi tengok-tengok nunggone aku tak suwek-suwekno kanjeng Nabi sik tengok-tengok. Mangko ala mongko ngendika sapa kanjeng Nabi, kanjeng Nabi ora aku sembahyang gak mari-mari tak dawak-dawakno. Ngendika, "La tu tawil, aja ndawak-ndawakno sira aja suwe-suwe nek sembahyang sunat iku." Ma ini sak temen ingsun antadiruku ngenteni ingsun kae sira. Kok niku tak anteni kok sembahyang gak salam-salam iki piye? Makot salam tuh ke teman-teman salam sapa ingsun wis aku salam mong kanjeng Nabi ngendi kok ngono. Kok ala ngendi kok sapa Rasulullah bar aku salam kanjeng Nabi ngendi kok. Lah kok sik guyon bae kanjeng Nabi. Ya Aba Abdillah wa Abdullah. Amataroka ana to ninggalno. Zadika jamal asyarat ba'du. Amataroka zadika jamal ana to ora ninggalno sapa? Iki rujuke setok bulet iki. Ya rujuk apa Abdillah ya. Zadika jamal mungkono-mungkono unta. Asyarat kang berut no. Mbak tu sause yaftul na sause nampar na. Aku saya disindir pirang-pirang tahun. Mari sembahyang Pak Dula. Kok saya durung ditinggal no untone. Wis mari nampar.
dari kajamal kumpulan cawe itu malah sindiran. Saya iso disindir kanya nami guyon ini. Kok saya nunggu ni ontone bayung nampar wis mari. Kola ngendika sapa Khawatnya. Fasa katung meneng ingsun. Mas tak saya lanti isin sapa ingsun. Aku isin wek kanya nabi, tau bujui kanya nabi. Janda mana cawe itu alasan nampar. Aku mau ngadek sapa kanjeng Nabi. Makuntulan ana ingsun. Pada dalika sause mengkono-mengkono kedadian ya, ulu Nabi, mari kedadian iku. Atakaror mindu hatta lahikoni yauman, atakaror, atafaror. Melayu ingsun mindu sapa kanjeng Nabi, ana kanjeng Nabi aku nyingkir. Mudah ditakon ya, ontone kok durung ditinggal nampar wis mari. Hatta lahikoni. Sehingga nemoni kanjeng Nabi ni ingsun siji ning dina kepethuk kanjeng Nabi yauman ing dalam siji ning dina. Wawa ta kanjeng Nabi ala khimar iku numpak kimar, kanjeng Nabi numpak kimar. Jaran cilik sing lorek-lorek. Waqad ja'ala rijlaihi fi syikkin wahidin. Temen dadekno kanjeng Nabi. Dadekno rijlaihi ing sikil lorone kanjeng Nabi. Fi syikkin ing dalam separo wahidin kang siji. Dadi bonceng miring aja bedaan. Gak bonceng mekangkang, numpak unta, numpak kimar tapi miring. Sikile dadi sitok. Biasanya kan ditumpaki mekangkang. Iku numpak sementara biasa. Yen tumpakane kimar. Fakola. Saya iso bae kanjeng Nabi ngendi kok. Fakola kanjeng Nabi ya Aba Abdillah. Amataroka dari kajamal asyarat. Ba'du sa ono bae. Amataroka ono tora ninggalno. Sopo Aba Abdillah mau. Dari kajamal yang mukono untuk asyarat yang berat nih ya ucul badat badu ai badu sause nampar badat iftal ya badu sause nampar tampar lah pak ai badat yaftul nih ya badu badat iftal nih jero mana nih. Itulah kanjeng Nabi. Fakul temen kau ngecap ingsun. Waladhi demi Gusti Allah ba'athaka ngutus Allah ka ing jenengan bil haqi wa ka beneran. Kanjeng Nabi demi Gusti Allah sing ngutus jenengan go aku mau kang bener. Masyarota mundu aslam tu. Orang tahu ucul atau berut ya sopo jamal sopo unta mundu aslam itu awet melebu Islam itu mulai kalau melebu Islam harus gak tahu ucul mana unta nih ya kata-kata sindiran kabeh ini fakwala nganti uka nyarwi Allahu Akbar Allahu Akbar Allahumahu Allah ihdi mugi paring pitutuh jenengan apa u apa abjane Pak Dullah. Niki lho maksude kontone ucul ya mbeling mau jan samane. Iki kata-kata guyon tak dadi temenan. Iki kan Nabi sampai koyo ngono mau. Sok sindiran-sindiran. Kula gamangane. Fakultu ndi mau? Kola ngendika sapa rawi we rawi ne hadis sing nyeritakno ruwiyae rawi wong sing nyeritakno fakhasuna kok bagus islamo apa islame Khawat bin Jubair ya wis marko islame apa apik kok disindir kan Nabi bolak-balik wa dalan paling pitutuh ing Khawat sapa Allah Gusti Allah taala
wis tau Kanjeng Nabi guyon sampai kaya ngono mau. Ya biasa, sampean kadang-kadang guyon aja metotok. Kadang-kadang ya guyonan. Wakana ana sapa Nu'aiman, Nu'aiman Al-Anshori rajulan kang lanang mazahan kang seneng guyonan. Nu'aim senengane guyon. Wakana mongko ana sapa Nu'aim biasa rubu ngombe Nu'aim al-khamra ing khamr arak. Fil Madinah ing dalam kota Madinah. Pan Madinah saya iso ngombe arak lho. Ngombe toak tuban saya iso ae. Nek wae bujang beling karena guyon cekakan ngombe arak. Akibate dicekel mbah Hansip mayuk tamu kok den tekakno sapa bihi Nu'aim. Ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nu'aim disoakno Kanjeng Nabi. Mae dimoko gepuk Kanjeng Nabi wae Nu'aim bin Ali kan sandale Kanjeng Nabi ora ajare mek sandal ku ceplok ceplokne ngombe sandal kok nek ngombe arak kan kudu dia sambuk wae amarga merintahno Kanjeng Nabi asapa sing sahabat sahabat Kanjeng Nabi ngene ayo gepuk ping piro iki wae diribuna moko gepuk iso asabu ing Nu'aim bina Ali bini Ali kan pira sandale ashabu sahabat yo sandale dicopot kabeh sambone peluwok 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 falam makasur nalikane akeh apa dari kamu kono mengkono dari kamu kono mengkono minu kola lau rojulun dari kamu mindu apa dalika mengkono-mengkono yang ribuna ya mindu marang Nu'aim para kabeh nunggu ceplok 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 nunggu di ngarepe masjid kala ngucap lagu maring Nu'aim so para jenulana wong sing atine atos ngomong minah sohabat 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 la'anak Allah muka-muka ngelaknati kain syurah sohabat Allah wong ngelokno iki. Kan nyapi rono wong ngelokno kancane la'anan la'anak Allah muka-muka kok dilaknati kok langsung kan nyapi ngendika. Pakola ngendika lahu maring raju sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sing ngombe arak gak dipisoi malah wong iki sing dipisoi kan Nabi. Eh lataf ala jaga wis sira aja ngomong ngono. Walat kanku. Ayo sing dipisoi lah gak sing ngombe arak malah sing ngelokno. Fa inna sak temene Nu'aim iku yuhibun seneng Nu'aim Allah ing Gusti Allah wa rasulah utusane Allah. Nu'aim iki senajan senengane ngombe arak tapi seneng Gusti Allah, seneng utusane Allah. Aja ngelokno muga-muga dilaknati ngono gak apik ora kualat kono. Wa kana lan ana sapa Nu'aim kula ya dakhulu ora mlebu Nu'aim al-Madinah ing Madinah. Wakana layatul Madinah rusla wala torfata illa staro minda sumata biya an-nabi wakana layatul Madinah ono maknane tapi gak pati anu ya rasla yang dalam mongso kang setitik wala torfata senajan ora sak kedipan Nu'aim mlebure Madinah senajan wis sediluk sak kedipan ilastaro minda angin tuku sapa Nu'aim minda sanga Madinah mesti tuku jajan digoreng omahku jari Kanjeng Nabi suma atau karya enak teko sopo Nu'aim biha kelawan biha ono ing Madinah ya
Anabiya yang kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saben-saben ri Madinah, saben-saben sing derajat jare kene, mesti tuku jajan. Digoreng omahku jare kanjeng Nabi. Iku aja dilokno senajan lho dhewe sik seneng ngombe, tapi lak lho kelakuane apik. Faya kulu ya Rasulullah. Mongko ngendika sapa nu em ya Rasulullah hadza utaikilah syai'un. Jopo yo ai syai'. Atane kene satuk gaduk mau mesti ne sing bener sumastara mina syai'an, syai'ane ilang. Gak apa-apa ilang ya wis. Utai syai'in kok istari itu teman-teman nukono ingsun laka kangi panjenengan. Wa atai kalan maringaken ingsun du ing syai'un laka kangi jenengan. Kanya Nabi kalau tumbah niki kangi jenengan, kalau paringaken datang jenengan. Ikulah api e nu emau penerima dina sowan kanya Nabi gua jajan. Senajan tah nu emu sak senengane ngombe toak, ngombe arak. Tapi dilokno wong kanjeng Nabi muring-muring aja, aja dilokno ngono kabeh. Nuem saben dolan ri Madinah mesti aku digawakno jajan. Lah ini sampean tiru ya. Ini sampean teko rene nggo jajan ya. Nah, ana itu-itu. Engko nggo jajan ya. Kanggo popo. Niki sindiran kabeh, sampean. Nek kawan dolan ri omahe gurune apa nggo jajan ya, saiki. Cek dilem semacam beling-beling saya lumayan nggo jajan. Iki jero reja sindiran bak jero kanggo sampean kabeh untuk apa ya untuk latihan. Latihan tata krama apik. Motone kok ngeceh ya apa ta. Sing ditiru itu ditiru iku. Lah sing niru ngene iki wong Jawa ya. Arab gak. Wong Jawa ngono. Sambang rono nggo jajan, kono rene nggo jajan, ngene nggo jajan. Ikilah tata cara ngene iki. Iki nek dasar sampean kabeh lho diteni no hadis ngene iki. Nek sampean iku nek dadi wong saling sambang-sambangan nggo jajan. Ku opo ngono mau. Ki dalile mau. Endi terus e? Faidah aja analikane teko sohibuan sapa kang anduweni kana rujuke ya sohibuan wong kang anduweni dirujuk ring ndi Madinah kana rujuk jawab ya at imah rujuk jawab at imah panganan sohibuha kandhane at imah yata kok demoko nageh sapa sohibuha hu ing nuem bisa mangkelaman regane dadi dadakan jajan utang ya sing diterorome kanjeng Nabi mau sampe nuem ditagih kok niku utang jajan bolak-balik gak bayar-bayar endi duwike ja'abi ila Nabi ja'amu keteko sapa nu'em bihi kelawan gowo sohibuha ila Nabi maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dijaring kanjeng Nabi aneh tangan ini wakala langut jam sapa nu'em ya Rasulullah akti mugi paring jenengan hi ing sohibuha sama nama tai ing regane matai bondone atau jajane emek diarani yo matai jajane sapa sohibuha mau kanjeng Nabi kula biyen utang teng mriki kula dereng saged nyaur kanjeng Nabi jajan sing kula sukakno sampean paringi kanjeng Nabi. Maya kula mongko ngendika lahu maring nuem sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Kanjeng Nabi takon, "Lho, jajan sing poin anakku tak pangan durung kok bayari dereng. Awalam tahdi ana ta durung paring sirohi ing. Awalam tahdi lana ana ta ora maringaken sirohi ing syai'un wa lana maring kita. Lho, iku lak kok enak naku iko. Durung kok bayari dereng pangakul muka ngendika sapa Nu'em. Ya Rasulullah, lam yakun ora ana indikono sanding ingsun samangu apa regane? Regane-regane. Kan sayan wae kan ruci. Kan Nabi kula mboten iso mbayar. Mboten gadah duwit kanggo mbayar jajan sing kula paringna njenengan iku. Wah, patulan seneng ingsun antak kula iya to dahar sama mindu. So ngotong am ya kena, saya aneh kena, ngotong am ya waduh baiknya. Kalau seneng kanya Nabi, kok jajan kok enak, kok seneng nih sama purun dahar jajan itu. Tadi kula utang nih kok, dereng kula bayari, kula ganti duit. Fahit kama kong guyu sapa kanya Nabi, sallallahu alaihi wasallam. Kok nih kok iso-iso ae kok, mau jajan utang kok, dienak no aku. Wayak mula merintano sopo kanya Nabi di suatu bimare sohabat ya kanya Nabi bisa mani kelawan regane kelawan bayarane duwi tong ame kena bayari kok bayari dungin gitu kan sing gawe perbandingan saman kabeh cek rukun tonggo sapi turute kaya apa sampe kaya ngono kanjeng Nabi mau iki ditotono pondok kaya saman iki nombok pondok cek iso rukun lho semlaku bebarengan. Fahadihi mutoyabat rujuk menguri ya. Ayhadil mutoyabat ya. Iku mutoyabatun guyonan-guyonan. Yang ini caranya guyonan. Yubahu antin menang no pemindah mutoyabat gak apa-apa sama kabeh ya seneng guyonan. Ika kereng, wong kok udah mototo, gak tau guyu sama sekali, pirang-pirang puluh tahun. Oh no, tapi itu sih gak tau guyu. Oke, okay. Alam penutur yang ngatasi longko ya, tapi joget terus-terusannya ya kadang kalau ini ditonton apa yang joget kita tepak ini jamaah ngono, jamaah ngono, jamaah ini kan ngucik rukun karo konco-konco nih. Tapi lah alat dalam orang yang ngatasi terus-terusan ya masih selamatan kok terus-terusan ya selamatan ya saulan pisan lah setahun pisan pantes ujum bendino selamatan ya ujum penik pondok ya gimana wal muadu pala natabi natabi nauti alaiha natabi alaiha yang ngatasi mutoyabatnya ujum guyon gak leren-leren. Yo, utawi kok iku wal mutoya apa alaiha iku hazlun madmumun hazlun iku guyonan madmumun kang dencel guyon ae wae sembayang-bayang kuwi gak oleh yo kadang kala guyon wae ngaji aja guyon piso iso nek keamanan yang ini ditoto wasababun lan tadi sebab didoki maring guyu nek guyon terus-terusan iso dadi guyu tapi almumet kang mateni lil kalbi mare akal mare ati iso gare akale buntu kok uripe guyon gak mari-mari siang dan malam esok dan sore ki hadis-hadis iki ki pedoman sampean ndungono dadakan kanjeng Nabi kok ramah tamah gak kaku gak kaya wong Jawa gak kaya wong Arab aku apal wong Jawa mbek wong Arab. Kok kene mumet. Nek wong Arab dodol mutoto, wong Jawa aga. Monggo. Undi sing sae, monggo iki wong Jawa. Iso basa wong Arab gak iso basa wong Arab ae latihan basa ta kaya wong Jawa. Nggih. Nek kapan diceluk kanca aja ngomong anak-anak-anak bae aja niru kula. Aku sampean panjenengan ditoto ngono lah. Ini ngomongnya Raja Arab, orang Arab, tak kandang ini, oh panjenengan,
ya sayidi ra panjenengan aja anta ya sayidi kon gustiku ono iki kare gak duwe tata krama iki diwedhe pedoman kabeh ya iki perbandingan sak donya ternyata calone penduduk swarga iku wong Jawa mergo iso basa duwe tata krama lah kanjen Nabi ditakoni bolak-balik jawabe padha. Kanjeng Nabi tujuan sama dunia alam dunia ini kan apa? Dandani, toto, kromo, lakon hadisnya diapal lagi. Tujuan kanjeng Nabi bukan dandani baduk cek ngapal, bukan ya. Ngoteng cek ngelempet, bukan. Tok hadis jawabnya, dandani, toto, kromo. Toto, kromo paling apa? Iso boso. Wong Arab gak iso boso. Ngomor buah apa ya? Antaring, anaknya antaring. Gusti Allah antaya Allah kon Gusti Allah ono kandhi basae wong Arab rungono tak kandhani matian basa kaya wong Jawa ketate Islam sing dame kaya nek Jawa ni dame nek tugase sampean roca dadi Islam dame wis sampean kabeh tak calokno mimpin agama seluruh Indonesia ono mau delok nek irian sik gelut nembaki mati piro kancane mati pitu kira-kira polisi ini mati situ wong irian kok gelat-gelut baik perkara apa perkara ayo kita melebu Islam tau wong irian neka anu santri teko pondok kon kiai no kono serupanya ireng-ireng ayo gelut melebu rokok pisan tutu wong Islam pisan ono ay. Latihan dari wong putih kaya wong Jawa itu mau delok delok nongone surat kabar kato irian paten-patenan mana bedil-bedilan sakan jani mana memalukan al-afatul hadi asal utaya resiku kang nomor sulas iku as-sukhriyah wal istizai as-sukhriyah atau ngino-ngino kancane asalnya sakan wakil geguyon wal istiza lan saksi ini podo belo cai arane guyu-guyu kancane jarunjo ngenyek kancane ngenyek ora ngenyek sampean karo mudura ngenyek istihsa menghina-hina was jangan ati ngenyek apa ngenyek kancane lenggo guyu kancane ngino-ngino kancane lho iku arane sukhriyah istihsa larangan agama iku jangan dibuat main-main. Dalile wahada utawi kilah sukhriyah istizak muharramun utin haramakan wong ngenyek kancane guyu-guyu kancane ngino-ngino kancane hukume haram dalile rungono ku mama kana semong-semong soono apa istizak ya sukhriyah padha ya apa hada kena ya apa hada iku mu'dhiyan ku ngelarakan ati nek sampe ngelarakno ati ngolok-ngolok kancane ngenyek kancane hukume haram dalile kama kola kaya barang kang ngendika sapa Allah taala ya ayyuhalladzina amanu la yashhar qaumum min qaumin asa ayyakunu khairum minhum eling-eling wong kang padha percaya marang Allah wong Jawa wong Jawa rungokno tak kandhani jare Gusti Allah. Layas khor kaumum min kaumin, aja nganti ngino-ngino gampangane ya. Sapa siji ning golongan kaumun min kaum marang golongan liya. Aja ngino-ngino kancane lho, aja ngenyek kancane lho, aja ngelok-ngelokno kancane lho wong Islam, wong mukmin. Quran ya iki. Soale apa to cak asa ayakunu menawa-menawa yen to ana sopo kaumin ya kaumin ini khairan itu lebih bagus mindum tinimbang kaumun ana kaumun ana kaumin jangan-jangan wong sing diolok-olok luwe apik timbang wong sing ngolok-ngolok ki sing akeh lho ngolokne sapa ta iki ayo wala nisaun lan ora wong wedok layas khor nisaun minisain mari wong wedok liya cah wedok aja ngelokno kancane aja ngino-ngino kancane wedok wedok
soalnya asa ayakunna menawa-menawa yen to ana sapa nisain khairan kulo bagus mindunat tinimbang nisaun. Jangan-jangan wong sing sampean olok-olok luwih apik kelakuane timbang sampean sing ngelok-ngelokno. Quran jawisa. Dadi nek wong ngelokno wong luwih apik sing dilokno timbang sing ngelokno. Sing dilokno oleh ganjaran, sing ngelokno oleh dosa. Kadang sama ku siap dilokno bae. Cek oleh ganjaran, aja ngelokno mundak oleh dosa. Ki Quran wele-wele sing ngelokno resikune luwih gedhe timbang sing dilokno. Sing ngelokno oleh dosa, sing dilon oleh ganjaran. Kulah anti ayat Quran iku mau. Wa makna sukhriya ta arene sukhriya ngolok-ngolok ngino-ngino. Apa ta artine? Iku istihana ngeremehno ngeremehno marang koncone. Diprekno kono apa preknya? Ndek pesek elek pisan diprekno. Watakir padha maknane ngino-ngino. Watambih alal uyubi. Watambih lan makna sumur apa ya aja tambah ngeleno gak penake. Watambih alal uyubi lan makna padha mau ya. Ngil ngolok-ngolok aja maneh. Ngiling no jang ngolok-ngolok alal uwi pengate salah-salah konco ngeremeh no ngino-ngino ngelok-ngelok no salah konco nyono konco ini salah jadi lok-lok no uwi bukan salah lo tapi ciri kena apa ya mana kenakalan waduhai ucai pesek jino pesek no. Ala wajin yang atasi coro-coro yudhaku kang din guyu-guyu mindu din guyu-guyu sopo mindu nubeja cek langsung mindu songo wajin wis dikira-kira saja yang ngelok-ngelokno kancane sehingga rekannya diguyu-guyu wong akeh gak oleh ngelok-ngelokno guyu-guyu kancane nalikane kancane ndek diguyu mbek sampean diluk-diluk mlaku ono ae wakot yang kuno kadang-kadang ono apa dalika mengkuno sukhriya ngelek ngolok-ngolok konco ngenyek konco kadang-kadang ono iku bil muhakati kelawan nirokno ya nirokno fil fi'in dalam yang dalam fil fi'li yang dalam gerak gri'e ya fi'il makna gerak gri'e konco wal kaulan pengucapi kadang-kadang nirokno no kancane ndek sama aku dilu-dilu iku lo podo bayi ano pengucap hanya diterokno metot-metot jadi apa tangan ibu ini termasuk toto kromo Allah yang biasa dipraktekno ucap widok-widok khususnya wong yang urip nak pinggir segoro itu ngono kape ngomong ibu jadi dirubah bahkan kata-kata sing kira-kira kayak penghinaan dihilangi senang jari kena diso sama ono jiang kerik ya sejauh kata-kata kata ganti toto kromo bangsat jomong ono dilereni ya widok-widok kata-kata yang sendatian sana lebun rokok itu kata-kata Allah pelecehan penghinaan aja dipraktek no wakot ya aku no kadang-kadang ono apa zalik ya ono aku bil isyarah kawan isyarah nyudang nyuding ya isyarah itu gak nyudang dia itu kan diluk-diluk matanya melirik-melirik termasuk isyarah lorak-lorok wal imak maknanya podo mereka isyarah ya isyarah imak maknanya podo nah, isyarah maknanya pirang-pirang nyuding-nyuding ya isyarah perak-perak ya isyarah isyarah jadi bahasa Jawa
Ojo senajan ngelokno kancane gak nganggo cangkeme tapi nganggo isarohe gerak-gerike. Nyuding-nyuding sak piturute. Iku lah termasuk nganggo nulis. Nulis nang ngene tembok-tembok lho. Ayo nang kidul kok ana maneh iku. Nang ngene piye radio sapa sing nang tembok nulis kok nganggo cet iki. Ayo buseki nang sak buseki kualat teman. Ono sapa kok nulis-nulis gak ngecen nang tembok pondok kidul kono tak wasi dhewe kok wingine wis isih kok gak kon buset ngene kok. Iyo kota jaga api. Ayo masjid hati-hati ya jadi coret-coret nih masjid gak karu-karuan. Ditoto. Wis gara-gara ana tamu kiai wong sak Indonesia bek sak monake lho ngarepe masjid paving wis api atau sapi kok. Sik ana melencong idik-idik gak apa-apa. Wis di paving kabeh. Nah ngono ta ya. Ditoto kabeh. Iku ceritane kaya ngono ndi muga ilang. Ono ima. Waya kana narikane ono. Apa dari kampe yang zalik moyo? Ngolok-ngolok mau. Iku bihadrotil mustahza be. Ono ngarepe wong kang den ino-ino, wong kang den guyu-guyu kena. Lam yusama mengkora dan arane podarika mengkono-mengkono ail istihzak ya ngino-ngino tulis jobone wibatan aku ngerasa nih mustahsa istihzak tapi ini ngelok-ngelok no wong no ngarepe wong sing dilok no gak termasuk ngerasa nih aku aku misoi ngelok no malah lebih gede resiko ini dimang ngerasa nih nah, ngerasa nih jadi dosa gede pitung puluh macam itu, so yang paling gede itu so yang ngerasa ini, ono yang lebih abot mana ngelok no, tambah nemen nih, ngelok no gak ngerasa ini, wafihi lani kuing dalam dalik no, rujuk dalik apa apa ya, makna ibadah arti ini ngerasa ini gak bodoh karo ngerasa ini, malah lebih nemen nih ngelok no, itu so yang lebih gede timbang ngerasa ini. Kolat ngendiko sapa Aisyah. Siti Aisyah ngendiko radhiyallahu anha hakaitu insanan. Hakaitu si apa nyerita antan di rokno ya nae. Nyeritakno ingsun ya insanan ing siji ning menungso. Aku nyeritakno wong nek ngersane Kanjeng Nabi, wong endek lemu gembrot. Faqala mongko ngendika limare ingsun sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Langsung Kanjeng Nabi ngendika wallahi demi Allah. Mau hibura seneng sapa ingsun. Anha kaita insanan. Wali kada wa kada anha kaiti ya kenek tu kenek nek tu Kanjeng Nabi nek ti sira Aisyah penak ndi nek anha kaitu nyeritano ingsun anha kaiti nyeritano sira insanan ing menungso aku gak seneng nek aku nyeritano kaeleane wong aku gak seneng awakmu nyeritano kaeleane wong walilani kedui ingsun kada utai mengkene aisyaiun wakada mengkono aku ngerti wong api ingini api ingono jadi lo nongono gak api senajan irungnya pesek matane ayu kok rambutnya api waku langan diko sapa Ibnu Abbas fikolin dalam arti dawing Gusti Allah Ta'ala ya wailatana ma lihadal kitab la yughadiru saghirata wala kabira illa ahsaha ya wailatana aduh ciloko temen kita ciloko ciloko maksudnya rugi gede belai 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 ya ma lihadal kitab utai opo kena
Mari atap ora ono ya kene lihat dal kitab mari ikilah kitab Quran. Mana titel di mana pantas? Quran iki yo kok kebangetan layu hadir ora ninggal no bahar kitab sohirotan ing dosa-dosa cilik. Wala kapil ora dosa-dosa gedhe kok nek dosa lho. Sohirotan ganjaran-ganjaran cilik. Kapirotan ganjaran-ganjaran gedhe yo kenek mosok dosa cilik. Ganjaran cilik dosa gedhe, ganjaran gedhe illa akhsoha angin. Nyateti apa kitab ing sohiroh kapiroh ngitung-ngitung nyateti kapiroh kok direkam jare Quran ini kepiye-piye entah urusan kecil, urusan besar kok direkam kabeh, ditulis kabeh. Contohnya kok inna sohiroh sak temene meng, sak temene cilik dosa cilik atau ganjaran cilik at-tawassum iku mengsem, mengsem lho iki termasuk dosa cilik ya ganjaran cilik delok situasine. Pirit isisa kelawan ngino-ngino, nek mengsem ngino-ngino kancane dosa cilik. Bil mukmini warang wong mukmin. Tapi mengsem seneng nek ana kancane dilem-lem ya ganjaran cilik. Wal kabir utawa kang arek utawa kang dosa gedhe kaya apa ta dosa sing gedhe iku alqahwah laka laka wakakakak urusan dosa gedhe dosane bisa dikakalan mengkono-mengkono bisa dikak ail istihza jungguh laka laka nek ngolok-ngolok kanca mengsem dosane cilik laka laka dosane sak tregandeng. Wala utawi ikilah isyaratun wala utawi ikilah qaulu ta'ala ya dawai Allah ma'am iku isyaratun isyarah ila anandohka marin sak temenin guyu-guyu alanas marang menungso guyu-guyu wong guyu-guyu dosane wong ya dosa cilik guyu-guyu ganjarane wong ganjarane cilik kabeh apa jare padha guyune lho ja ganjarane gak padha dosane gak padha wa hadza isyaratun ila anna dhuh alan nas iku min jumlah tidunus dan saya jumlah yang dosa-dosa cilik wal kapal dosa-dosa gede iku gak ngguyu ya ngguyu ring wong iso dadi dosa cilik iso dadi dosa gede mengsem ya ring wong iso dadi dosa cilik iso dadi dosa gede dadi gede cilik dosa ndelok situasi pondo sing nglakoni dosane padha tapi sitok dicatet gede sitok dicatet cilik mergo situasi. Wa an Abdillah sawa Abdullah bin Zubin Zam'ah anau saat temennya Abdullah kola ngerti kau sampai tu Abdullah sami itu kurungu ingsun ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aku kurungu cah kanji Nabi ngerti kau wawah halita kanji Nabi kau waktu ku khutbah kanji Nabi pak khutbah no masjid nyuting-nyuting kanji Nabi cerita ini. Fala adhum mongko mituturi kanjeng Nabi hum ing sahabat. Fi duh kene dalam guyu-guyu ning sahabat. Guyu-guyu ning sahabat minam. Apa iku? Minad dur toti ini ya. Iya. Minad dur toti. Maknane gampang tapi sawan gak iso kabeh. Manane wayo minat betoti songko entut ngentut itu duit ya ono kanya ngentut duit gua kakak kakak ong kanya ngentut tadi guyu urusan kecil ngentut iku mau mureng mureng ngentut kurang ajar kan aku ngentut rambu deh kayak wedus perkara entut deh karena sampai sadok sadokan nah kaya apa itulah kasarannya gampangannya. Niku tambah
aku mau cono surat kabar biyen ya 10 tahun yang lalu. Ono wong lanang pecah pondok dirapekno bapakne gak patut. Nah gak patut wong di wong Tuban. Aku roh wong tuan cek kerungu ya kerungu iki. Gak patut ya sampe merong tahun gak patut. Terima itu gak arep mek sing lanang. Pantas sing lanang anakan kiai. Si jining dino dikongkon barek bapak mertua nih. Sing lanang nyupir, ngelekrene sing lanang. Sing wedok kongkon tengok-tengok ngiringane. Metot. Itu. Bareng nok tengah dalan sing lanang ngentut ambune buasin. Kata sing lanang, ambune opo? Kon ngentut ya. Sing wedok, iku lho lho, kayak iku muni iga. Padahal gak tau omong serong tahun kan ngentut ya, iya gak iruku nih gara-gara ngentut gue anaknya penggede basin saya waktu di syuting jari gak saya mau syuting-syutingnya malah rukun gara-gara ngentut saya kan di anak pirang-pirang jadi penggede rukun perkara ngentut dia jago hilang ya. Makalah pongkek fakala moko ngocap pangkongan mongkang kendiko sapa Rasulullah alama yadhaku ahadukum ing atase apa alama ing atase apa iku kata-kata loro ala mbek mal iku iso diajam kata-kata sitok kan iki loro alama ing atase apa sebab apa yang aku guyu-guyu sopah hadukum salah si jining jiro kabeh mimah soko barang-barang kelakuan-kelakuan yang alu kak agawi sopah hadukum ngono bukong guyu lakak-lakak perkorentut ono mai kola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal mustahzi'ina binnas sak temene wong kang padha ngino-ngino kabeh ngeguyu jare wong sasae ngeguyu ngino-ngino mbek guyune ngenyek jare saiki binas marang para menungsa wong sing senengane ngino-ngino wong liya ngeguyu wong liya yuh tahu dan buka li ahadim kedua salah sine mustahziin babun apa lawang minal jannati sanga swarga wong sing seneng ngenyek-ngenyek wong wisuk lawang swarga dibuka magrung-magrung ayo kalau kena capno haluma haluma ayo reneo siro rene semoga silahkan masuk surga lawang sudah terbuka mayaji imung keteko sopa ahadum bikarbihi wahumihi faidah atau lawan karbi wahumihi karbi apa cah susah tapi enak ya ini kok ilang bikarbi wakumi enak maknanya kaya apa ya susah berarti ini gak enak ya bikarbi kan sajian aslinya dosa-dosa gara-gara nyusah no wong itu bikarbi kan oleh nyusah no ya oleh nyusah no ahadukum hadukum dong aja kok hilang ahadihim wahumilan oleh merihati no ahadihim wah resiko-resiko bian senengane nyusah no ngelak no hati ni wong diwadai tas diseret tapi gue mlebu suargo monggo mlebu monggo dibutuh tasi tas nyusah no wong mau dan faiza atahu nalikane nekani sapa ahadhum hu ing babun warung sampe mlebu ing swarga babul jannah urikono den kancing apa babun mau duna ana ara-arae ahadhum para ape mlebu lek krek apa de lawange hotel saiki nutup pelek lho, tutupan, gak bisa mlebu. Kan ketinggalan.
pamayazal ora leren-leren sapa hadu luka dari kakoye mengkono-mengkono kelakuan dimanggakno maneh apa lu ditutup manggakno maneh apa ditutup hatta innar rajul sehingga saat temennya wong lanang sing senengane nyusahno atine wong ngelakno atine wong hatta innar rajul layuh tahulahul bab jatuhin dan buka lalu kedua ada rojo kedua rojo albabu lawang sampai sesuai lawang dibuka wahyu kalau dia ucap nalau maring rojo haluma haluma monggo melebut renio renio monggo melebut belas kang urus nanti ya angkat melebut ditutup merana celok manampu ditutup sesuai monggo melebut kang urus malayak tiorang nekani sopa rojo iing bab semua lebu suargo apa dibujuk ya apa teleponnya ditutup kira wong sing senengane ngino-ngino koncone nyusah matine kancane gak iso mlebu suargo janji durung kepethuk kancane sama cerita nono hadis liyo nek mau sebabnya apa sebabnya kula biyen ngino-ngino kanca kula malah kok ndek utang kanca kula dereng nyaur nek kula kasarane ya kok ndoleki doleki sik kanca mulo ndek neraka 450 taun gak kepethuk ndoleki kancane ya sing digelakno atine gara-gara utang durung disauri gak iso mlebu swarga lho jah kata hati-hati lho aja ndek utang lho sauri janji ta sampeyan durung nyaur sampe elek gak iso mlebu swarga kepaksa ndoleki kanca sak iya nek kancane nang swarga penak diawe-awe dihalu-halu barang kancane nang neraka Loso rame, dulu isau pirang-pirang ratus tahun, perlu nyaur utang, duit gak duit, sauri ganjaran sampean, nak gunu sak mangape, itu, sampai ono katis mana, sing digelar nanti ono neroko, di sauri moh, aku belum nih sama syarat mau buswar kau itu pekso loh ya, ganjarannya saya diedang, nyarat kancane sing digelar nanti nih, dijak mau buswar kau, kau pergi nongol di bab syafaat. Bab syafaat ya tapi itu kan yang kamu angin katakan sama anda ini ya ini ada orang pinter wapik kelakuan utang sama ojo ditake meneng ya cik gak disauri besok ini orang wapik kelakuan ini mau wapik melepas warga dadah gak kira sama lebu kan jadi gak nyawur aku nak ngerokok ngepaksa sama ditarik cukup untuk rahasia ya nih ini namanya politik loh cah sama kutu pinter politik alharbu kida'atun politik kutu pinter bujui kaya gini main politik cangkem Golkar ati-ati P3 bian sampai tadi pondok wis ngerupi kok bingung dia udah terus hilang wakola mu'ad ngendika so mu'ad bin Jabal kola ngendika so bu'an Nabi sallallahu alaihi wasallam kanya Nabi ngendiko man ayyaro ahu man utai sapan ayyaro ngolok-ngolok man aku ing kancane man sapan itu masih ngelok-ngelok no kancane widambit sebab si jining kesalahan ku kancane salah dilok-lok no kurang ajar bangsat no. Kotaba lu onterusi kang teman-teman tobat teman-teman kapok sapa aku mindu sungu dampin wong sing ngelok-ngelok no kancane sing wis tobat biyen beling senengane ngombe toak saiki wis gak jadi ngombe kopi ya. Bagaimana hatta lam yamut hatta ya lam yamut ora bakal mati man hatta ya man sing nglakoni man du ing dampin ganti dan itu sampai nih ngelok-ngelok kancane beling padahal wis tobat sampai nih gak kira mati-mati janji durung beling kaya gue mau lho kualat ya kualat sama gak kira mati-mati janji durung ngelakuin beling
padha karo kanca saman mau. Kate ana kancane mbeling wis tobat aja dicilok-lokno. Mundak karene kualat, ngene arek kualat. Wa hadza yurja'u kandi siji. Wa'lam ngertiyo siro annal asma saat temennya asma asma akang pitu itu hak pitu ndur liya khimin liya lawin pitu jumlahi asma pitu bahasa Syria ndur mau pasti ngarang kitab wong Syria so ngirang wong Jawa ini bahasa Jawa ya sak dindi biyen ono nabi-nabi nih menok Jawa tok sing ngene durung roh. Apa ana nabine aja mesti ana. Wong dawuh kanjeng Nabi ngono, di mana ada umat di situ ada nabi sing diduno Gusti Allah ing alam donya. Wa immin ummatin illa khalafiha nadzir. Wa imka ana siji ning bangsa nok ndi ae illa khalafiha kejaba kang ora ana nabi sing diduno. Al-Qur'an iki ya. Wa immin ummatin illa khalafiha nadzir. Di mana ada umat di situ pasti ono nabi sing ditugas. No, no Jawa nabi ini sopo. Ayo jawab. Irangan. Wado no Quran ini gak nyerita no Jawa belas apa enggak no, Israel cerita no. Asma pitu kulo cah. Tu sama jen arane pak asma usamba asma al komar asma al komar isim isim komar bulan komar. Walahalan kedua asmaul samba khawasun te khasiat khasiat keanehan keanehan ya kene kandungan kandungan ya kene ajibatun kang aneh aneh wa asrar rahasia rahasia huribatun podo manane yang aneh aneh wah khasiatnya luar biasa kandungannya luar biasa asma pitu duriki sayang bahasa Syria manane sono ya guru. Wa manutai sabono kata panulis manha ing asma fi tamarin ing dalam kurma siji fi tamarin ing dalam kurma autin atau buah tin ga ono no coro jawa tin no jawa ga ono ga ono maknane ya watini wa zaitun tin ya buah tin ono singare jaring ini ngono ngono ambulet Aulujin ono iki akeh ya, kene nandur pirang-pirang ngongkon sampean. Lujin gedang. Mana gedang wae gampang, mana liya ya wis. Muka syarin kang wis den oncei waat amalan aweh mangan waat amahu aweh mangan mandhu ing tamar to tin uta gedang mau lima lubi mari wong kang den suprih man wong sing sampean sir maksudnya saman kei bagaimana hadiah moko merkoleh man pikur pikur pikiran marke matlubi apa nih pacar sampean mulu muarek sampean gara-gara yu iso tulis no gedang enak ya mereka yang nama kanya monggo monggo wah si denggan doli bokong sampean gak dicol col no kapok kan gandoli bokong ya waman utai sama no kata banulis mana yang sa asma usaba nulis asma pitu ku juru kolom kolom itu fi asadi matu yang dalam bekase pakaiane wong kang sampean tujuh sama supre omane kare pekan pakan sing paling nemplek susu ini kotangnya nah hati-hati dari kotang cekal karyawan belai sama ya ini orang simpak jadi ada simpak soal kecewa-cewa itu belai sama ya cara ini juga gondong-gondong itu ya simpaknya karyawan
saman tulis iki pitu layakimin tulis nopo nopo sepidul maru diapa no wa awko jalan ngobong sopo ngobong sopo man ya hu ing akharil matuk mari saman tulis saman obong disumbu bekasi kotange mau bijitin kelaman lengo tiben kang wangi lengo kletik sing kaya lengo wangi wa atlaqa al-buhur wa atlaqa ngobongo soman ya ngurukno soman al-buhur yang beluk beluk il udin wa mustaka saya kira wis wong semenyan-menyan ya diopongnya kayu, oh itu kayu garu mustaka ya kalau ada cara Jawa nih mana menyan, juga menyan menyan Arab, sahur-sahur no no nduri pakaiannya wong sing sama nopong mah wakandar maknanya podo kabeh, gak usah gimana ya bagaimana gampangnya dadaan lo kandoro teko ilai marang man almatur sopong kang dek jubre moro pacari sama teko ono apa dek gak apa-apa dolanan monggo rokokan ini rokok anak kono sama lo kegeri ya teko ini kaya apa cah to isyal akli khali bingung akali aku bingung aku iling-ilingan awakmu terus gak iso turus wengi kapok itu wis jono-jono cah rahasia lo ini iki iman hari kepencut cara saya hari iman kepencut menjidadil ujidi sangat banget uji ini makna murad ya rasa cinta no uji penemu banget ya rasa cinta ya. Ini juga kondo-kondo cara rahasia aku sampein ku tunduwe tunggu-tunggu ini gampang lah ditoto kabeh banyak kitab-kitab tunggu ya ibab-ibab apa yaran ini wamanu tanya sabar wong kata bahan nulis mana ing asma usama asma pitu itu dua ribu sama tulis sampai amaro tim pitung ambalan ya persis itu pitung ambalan pitu peng pitu cuma yang pitu peng pitu mengisor wah kata pala nulis man isma ma'aha satane asma usama asma pitu mau nulis ngene ya uksimu alaika ayyuhal muakal merintah no ingsun alaika marang siro aku ngkongkon awak mulu ayyuhal muakal eling-eling malaikat kang dipasrai malaikat sing dipasrai donga iki bil falakil qomat demi falak falaki qomar jalur-jalur rembulan jalur-jalur rembulan falaku cokrowolo jalan-jalannya bulan mumeti bumi itu bumi mumeti seringenge bulan mumeti songolikur dino saubengan aljari kang mili ya lancar mal mili maksudnya jalan tuh kayak motor melaku wijiryani kelan ilen-ilennya komar otor lumaku neng komar kena rumahku yang komar al-ja'il kamu beng-mubeng bayna syu'aya antara sinar-sinar yang komar sinar yang bulan bulan iso bersinar kok kesinaran matahari bila di demi gusti Allah kola kokang dadiano ala di kain siro malaikat sing tugas no demi gusti Allah sing dadiano siro pasawaka warofa'aka pasawaka mongko nyempurnakno nyempurnakno sapa alawi ka ing sira alawi Gusti Allah ya warofa'ala ngangkat alawi ka ing sira ngangkat Allah ka ing sira kenek fa'ala mongko ngluhuraken Allah ka ing sira ngluhuraken alawi Allah ka ing sira wancalan dadi ana sapa Allah ka ing sira
nurun ing pepadang sinar malaikat kon malah di sinar mencorong ya di bibi dulu mati layali nurun ya di kanuduna sapa Allah bi lantaran nur lantaran sinar osake ilmu ya iso nyuduna sampean Gusti Allah fi dulu mati layali ing dalam petenge pira-pira dalu keliru cahaya ya fi zulumil layali zul zulu digandeng ya kau salib tengah piro-piro dalu fi zulumil layali luwe alip ya yudu zolimi yudu zolimi ngani ngoyo mana nih zulumil layali petengah piro-piro dalu ilama kuntangi ono sopo siro ilama kunta auni iku mitulungi marang ingsun kon kudu nulungi marang aku malaikat wajab ta lan nyembadani sira dakwati ing donga ingsun kon kudu manut ajaanku lho malaikat pokon doi ta lan nekani sira hajate kebutuhan ingsun kon kudu nekani kebutuhanku lho malaikat butuh apa ya butuh pacare cek teko wa li ruhani ruhani atakada wa kondo hati wa amal ta apa tadi amal ta li ruhani ataka buka pada kato ini ayo boy wa amal ta li ruhani atakada kada si notasi itu agak ini gaduh amal tapa amal taku sanksi ini amal sing bener kan amal ta sing bener kan wa amal tadi ruhannya kada kada wa amal ta ngangen-ngangen no sira limari ingsun ruhannya ta rohannya kada kada jenenge wong sing sama tembak sapa bihakil komar demi hakil bintang komar jenenge bintang bukan bulan ya wa amalan barang fika ing dalam komar. Asmaillah, sungguh ada asma yang Gusti. Api barang kudu. Allah di biar lantaran asma. Udiu. Allah di biar udiu abia anar udi ae udi aden padhangaken apa komar mbiyal antaran asma ana romadange apa komar bulan iso padhang lantaran asma iki ma ma ba'astali khodiman mamba asta selagi ning nugas no siro ma itu duduk orang temen sama kudu nugas no di marang ingsun khodiman ing pelayan ya pembantu-pembantu toko mulai kata khodim lah babu ya asta inukang nyuwun pitulung ingsun bilan tanah khodam sama tugas no khodam ring aku mulai kate jin sing nulungi aku ala kada wa kada iki diseni dhewe yo kada wa kada apa yo mbuh tapi fil mahabbah ini urusan cinta wal milan lan senenge ati urusan senenge ati bab iki wis maknane padha haya haya aluha aluha al ajal ajal asa asa malah cepet cepet kape titik waha malah ulan gowo sapa man gowo gowo hu eng apa ya khotam ya khotam tulisan dungo arane khotam ya
Bagaimana? Wah, ini gak usah aja ya. Ahabah lo ya. Ahabah muka seneng. Hu ing man almatur sapa bocah kang den subrih. Wah, paryawan sama sir langsung tergila-gila. Huban lawan cinta. Syadidan kang banget, cinta setengah mati. Wakodolan nekani sapa almatlub hajat dan kebutuhan-kebutuhan iman, kebutuhan apa sama-sama dileksana, butuh apa kepengin dadi bojo sama cocok ya cocok ayo kapan bentang dari anwai wa manutai sabana koso sakson minawari wakata pala roksi koso iku gambar ya soman al sakson ing menungso minawari sanggup perak jawabin wong gambar konconnya tengok perak digunting-gunting ono tangane sikile ono dasi kira-kira bayi wae kosol kosol apa kan gunting-gunting apa ni mana aslinya kosol gunting-gunting ada kene gambar wong perak koyo seng ono di tipis ono tu digunting koyo rondasi ala roksi yo kata palan boisman ala sing atasin dasi sakson onondasi bunder nono dur ditulis dia hoimin mas malam tu aja nih wong kang saman supre aja nih sopir saman sir maksudnya alayati lo wakataba ismamat lo mana jenenge wong sing saman supre saman tu alayati ngatasi tangane sakson aljuna kang koyo no tangane saya sing digunting tangan loro ditulis no tangan tengene jenenge sapa sing saman sir dia lawin tulis laya lawin wa ala dingate tangane sakson ya ali sira kang kiwa laya fauzin liya furin laya furin wala badi ono wetenge sakson laya rusin wala rija sikile sakson alimya kang tengen laya ruin wala dina sikile sakson asit yusro kang kiwa laya rus ya laya salasin wala dhuri ngata si gegeri saksin no gegeri ditulis apa sak sanas tandiri juhum sak Qur'an ya sanas tandiri juh bakal ngabono ing senhum ing kufar sanas tandiri juhum jahannam min hai sulaya amun sungguh sekian orang rumang sani sopok kufar sana stajeri jumin hai sula ya lamun tak rumang sani mereka lalepuk non rokok tulis iku walang sot yang atasi dadane sakson gambar sing toko perak mau ditulis tawak kalu buddha lo sirokabaya khudama wil ayat asma he khadame kil asma bijal bikata kalau narik titik-titik ilah kata marik titik-titik tulis tapi bab menutup saya tak wabak hiro ngobongono dupo siro ngobongono dupo siro hu ing sakson ya gambar uang mau diobongi dupo bimustoka kalau nama-nama menyan mustoka wasandarus na mustoka sandar menyan mustoka menyan sandarus wakro macak no siro alai yang atasnya sakson wa diwacak no dungo wakro alaihi bimah mahubin demi asmane Allah mah mahubin tawakkalu budalo siro kabe yakut tamadil asma ya kata mikir asma pun jaluk penggawaian ya kata yang asma ini coro jawa
bijal bikalan kelawan narik mengkene iki ila kala mari mengkone kula narik karyawan maring sapa ngono wis ditek wadari ka utai mengkono kelakuan ya ngono kelakuan iku Lailatul Ahad malam Ahad. Faman utai sapani wong fa'alaku ngelakuan iman dari kamu kuno kelakuan wong iso gawe kaya ndur mau iki ya untuk nekak no pacare hantur mongko teko ilahi maring man matlubu sopo wongkang dan supreman sopo cahu itu zaman sir teko reo mas sampean jaluk zaman rabi teko ini gak biasa aja bil mahabbati kelawan cinta kata mati kang sempurna tergila-gila cinta ring sambian wes iso wes ditanya segilal eno cok itu waman akhoda wabillahi taufiq wa hidayah waridu wa inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda masih mendengarkan Suara Santri Radio Online.